Aja ninggal aku trimo bonceng dewek budal janjine bebarengan bareng-bareng diabang kok kejiwan muliane la aja ngece la aja ngece ampun ngece kamalan tembe urine muliane la aja ngece la aja ngece ampun ngece kamalan tembe urine. syukur alhamdulillah wa syukurillah ketemu kowe neh jos C Pak Igit. minal aidin wal faizin maaf lahir batin ya bro Sami-sami Pak Igit, wong awake dhewe sak derma titah. Heeh. Iki dina ijek seger waras. Dadi awake dhewe iki kudu bersyukur. Kancaku wingi yo ngono. Alhamdulillah wong nyawa nggone Gusti Allah. Jam 4 ijek sahur lho jam 8 kok wis ning warung. kuwi jenenge mokak Mokak to. mokak Ngono ku ya ana. Iki tembangane anyar-anyar Pak Igit sak kanca. Iki seneng ana sinden mau tak delok embe-embe joget ngene jebule ndelok tulisan. Ngene ndelok tulisan. Iki lagune Buke Waljinah kuwi, Nduk. rujak ulat Nah, heeh gara-gara ke poso apalmu mung Allahumma lakasumtu. ndongake napa dhateng warga Karanggeneng Mas Wis Jola pokoke dadi gemah ripah loh jinawe ilang lorone karek rezekine Pak Igit. amin Muga-muga miyange along kabeh. nggih Diijabahi pangeran selamat mangkat lan muliye. nggih nggih Bodho ndingi karek sedina wae bingungno wong. kok bingungno wong Jemuah apa setu? Bu Sigit telepon, "Bro, bodone jemuah apa setu? Keng napa, Bu?" Aku muni ngono. Pitik mok siji angger tak celupno jare setu. Tak celupno jare jemuah. Krungu setu pitike wis medhok ndase angkat meneh. Kenapa, Bu? Lah iya wis kadung tak kom ndase banyu umup kok jarene setu lho. Lah yang bojone dalang kok pitik mok siji. Wong bojo kowe takon blek ora ana pitik kucing-kucing lagi. nggih walah ya Sesasi ra nyambut gawe kebeking ibadah Nggih. maturke syukur marang Gusti Allah minangka titah kang hormat, titah kang manut. nggih nggih Ya nggih. Allah alhamdulillah iki engko si awake dhewe iso mergawe ndingi dhuwit entek nggo tuku canghe Pak Igit. tukumu kuwi pirang truk kok nganti ngentekke dhuwitmu Jenengan iku piye? Canghene iki seprapate wis 8.000. Lho nek sekilo rak 32. oh iya iya ya Bleke. Heeh. Blek iki genteni bleke tangga-tanggaku sing sugih-sugih biskuit tak iseni canghe. Kula nuwun monggo disambi buka canghe. Tulisane monde isine ya tumpi. Wis ngono kuwi sumum. Aku ngrasakno tekan wong wedok iki ya bodo ra bodo pokoke tuntutan kudu nganyari. weh Aku wis gemes ora karuan. Nggih. Ngluyurno mae bapak klambiku putih, ngluyur ning nggone mbok klambiku putih. Lho dekne nangger ngluyur wong siji kok genti klambi, ngluyur neh wong siji genti klambi. Terakhir niki sing urung ning nggone Mbah Mudin malah ra klamben. Lah saline entek sing anyar. Nggih. Tetep bersyukur Pak Igit. bersyukur Mas Jolang Wis pokoke panitia re. Nggih, anyar gris Nggih, kabeh. anyar gris Mas Gondrong matur suwun Mas Banyak nggih. Nggih, nggih. Muga-muga anake dadi terus. kowe kaya wis akrab karo Mas Lho Gondrong Mas Gondrong ni kanca Facebook Pak Igit. oh masa Seling komen-komenan. ning Facebook asmane sapa Asmane niku anu Renaldi. mau yo gawe status Gawe status piye statusnya persiapan bro. Alah lah. mbok komen Kula komen. Piye? Ning Diwi. Lho, engko bengi gak melu to? Melu, iki aku sementara ngeter mamae sik aku. mamae Lho, kowe ngundang bojomu ki mamae Mamah diingi Pak Igit. Pas bar salat Id njaluk ngapura karo nangis-nangis. kuwi jenenge wong wedok sing sadar Wis njaluk ngapura yo Mas yo. heeh Njaluk ngapura yo Mas yo ngono wah wae. ternyuh Kula nggih trenyuh tangisan. Dek iki jane iki terharu bodo apa piye utang umbruk-umbruk dek iki lho Mas. Jenenge wong urip iku utang ora kudu rupa dhuwit utawa silean.
utang kelebu nyaur kebecikan ki ya utang lho. Sinden-sinden iki bingi baisuh Do sungkem karo sing lanang kabeh. sungkem bodho. Iki bojo ki takon nyembah delamaanku. Weh nggih to Tok wis kilunyoh. Weh dak layak. Iki gara-gara jenengan ngono bojoku ya melu sungkem delamaan kene dik gen kaya busigit sungkem delamaan. Aja padha piye mut jempolane aku. Ngedan. Lah ya saking trenyuhe bodho pokoke ora lali ngaturno Sugeng Riyadi minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin wis kembali fitrah Pak Igit. Nggih. Terus ndene tanjake aja. Nggih manut Pak Igit. Ah, iki lho sing saka Bluro Mbak Eni Wulandari iki. Bening Mbak Eni Wulandari. Jumeneng ditembangke kok. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sholatan daimatan noneng limo ing pernane kaping pisan maca Quran sak manane kaping pindho pemilan kono kaping telu wong kang saleh kumpul ana kaping papat dan sira ingkang luwe kaping lima zikir wati ingkang suwe kabeh sapa bisa anakoni insyaallah Gusti Allah dijabah. Sugeng dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Limbo yang canggih. Sembah nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mumpung ing sasi Sawal Mbak Eni wong sampeyan kalih kula ya rombongan dadi upama eneng klera-klerune aku luputku sepira gedene nggonku aku njaluk ngapura nggih Mbak Eni. Mas, sepiro gedene luputku. Lho lah ya maksud nggonku iki keluputanku. Oh, ngaten. Nggih kersa ngapura nggih Mbak Eni nggih. Nggih, Mas. Alah, iya. Sehat Bu Sehat Pak Ne. Oh, ngene iki lho. Lagi Bu. Rai anggere simpenane mesra. Lolo simpenan. Simpenan kudu mesra mergo apa? Rasa sing disimpen ana ing sasi poso, rasa apa ae kudu iso nglurup hawa lan nepsu. Ngono ya, Mas. Kuwi rasane kaya awakmu ya seger waras. Iki ketoke bar poso sesasi kok rondok langsing. Ora mangan jatah MBG ta? Yo ki karo piyai Karanggeneng. Nggih, dangu mboten panggih kangen lho, Mas. Padha Saiki kok saya piye ngono lho. Lah apane to? Ya aku iki isih kaya wingi wuni ora maleh belas. Iya, tapi yo lumayan lah saiki. Lumayan pripun Mbak Eni? Niku lho riasane pun sae sakniki. Sae pripun? Niki pipine kaya diwiru ngeten niki lho. Niki kan napa elok sangat lho niki. Modifikasi make up. Modifikasi make up-e sae sanget. Tak kandhani iki ora perkara diwiru modifikasi. Lah napa, Mas? Terae tuwek. Oh, nglinting to. Alah nglinting apa lha kowe saiki jek ayu murem enom 50 taun kas peyok-peyok. Kok peyok lho. Paling ape ning kongsi ning timbah halang-halang. Aku 50 tahun peyok. Ya. Lah sampean 50 tahun isih ora? Ya. Iya, isih menawa. Yo isih didongake panjang umur. Matur suwun amin. Muga-muga majulang sehat terus. Amin, Pak. Panjang umur. Amin. Awet urip. Amin. Wong dontek kabeh julang isih urip dhewean. Engko aku piye to Pak ora ana sing nalkin malah bingung aku ning kono. Yo ben ditotoli manuk gagak. Ya umur ki sak lumrahe ngono. lumrahe. Nundung dhewe ya ora apa-apa. Lah umur 80 ya wis kuyak kruyuk. Kruyak-kruyuk. Adus ngedusi mangan dulang. Ya. Wis pokoke sing penting ngantek sepuh. Sehat, Seger waras Mas. iso nunggoni anak buyut. Amin. Seger waras. Mbak Eni ora ijen ning dikancani karo Mbak Imratul Ima. Oh, Kinutang-kutang pancawisa lelati. Taruh kerasa tentrem ngayom
Mas Jolang diapit karo Mbak Ima kelawan Mbak Eni. Wah, jan wancen yo pelawak yen ketrima kaya ngono kuwi diapit wong ayu-ayu. Upama kena milih, kowe milih Mbak Eni apa Mbak Ima aja? Sembarang ki nek timbangane ana sing dipilih ya milih sing apik to, Pak. Sing apik sing ndi? Ah ya sing niki. Wah iya. Iki nek umpamane iwak ngono, Iwak apa, Jo? iwak tunul Pak iki. Iwak tunul. Sik. Rasane iwak tunul piye? Dawa meling-meling dipanggang Natal. Sewedepe mbuh Pak iki. Oh, ya nek Mbak Eni iwak Aku apa? iwak apa, Mas? Mengkurep kaya P. Kita obi gitu. Kaya pe. Yo Kebak. pe kaya ngene lah bendina ya mbok pangan ngono kok. Ah iya. Aku nek ra mangan iwak P sansaya ku nek jenenge mangut tak ya kudu iwak P. Lah yo kok yo milih kono to. Lah yo kene wong timbang ana sing dipilih lah nek ngene iki yo mbok Iwak tunul. Wong loro nembang ya, Jo. nembang Pak Igit. Nggih. Sembah nuwun kanca-kanca CFC Cakraning Rat Fans Club padha rawuh, CFC Rembang Kudus komplit padha rawuh. Plit-plit. Nggih. Wah, nggih. Semarang do memantu, Surabaya memantu Pak Igit. Nggih. Nggih. Mbah nuwun. Ah, Sinden. coba ditanjake, Bro. Ah, request-e akeh banget Kowe iki. Mbak Cangik nyun gedeng sing lelagon ula tampar sing Pak Wit Singaludra Tudanan Blora nyuwun sesideman. Oh nggih, kanca-kanca CFC nyuwun tali tresna. Oh oke. Didhisikke laguku ya, Jo. Nggih Pak Igit. Tali tresna made in Tawangsari Rembang. Tali tresno. Nggih. Ora lali to. Allahumma lakasumtu. Terus Wa bika amantu. niku doa apa? Doa pembelih asu. Ya doa pe buka. Ngawur. Dipun bawani Mbak Eni. Etek-eteke ya wong loro kowe bojomu loro Jo etek-eteke Jo. Ah, Kuat ya Mbak apa? Eni ya Mbak Ima. Ora kuat Bojo ya. loro kuat apa ora? Carane kene digendong kene dimakna songkro. Kok ya aku mbok mot songkro lho. Lah ya ndelok-ndelok to, wong awakmu iki pesinden kelas berat. Nah, iki. Kok bisa berat? Jo maksudnya senior. Tembange Pak Kaya Igit. rokok. Nah, coba dibawani kinanti Mbak Eni. Nah, tali tresna. Ayo. Waduh. Ku jane sinden apa-apa kok arep nembang kok jegok. Lho nek dangu kula niku kan mboten nembang sesasi utuh lho. Heeh. Prei lho. Heeh. Dadi ini nek arep nembang niku kudu dehem. Men tak kecantol. Oh iya. Ya dehem iki nek Cantol. Ada. Ya. Cantol. Alah. aja muni ngono aku duwe Lah kok. piye? Kok ya tali Kawiwitan Mbak Eni. Ya, kinanti tali. Ya. Tali tresna jroning kita. Ima cukrik ngaleh gardan peliwati lho. Gardan Sinden padake kapal gardan. Kalau Bang, Mbak aku. sepurane lho. Maksudnya tumpakane penak Gardan piye? Maksudnya tumpakane ku longgar gardan ngono lho. Rono. Ngene ngene lho. Aja ngene aja. Sia-sia kok. Iki kat ngisini omongan ora. Ngisin-ngisini. Ngisini. Iki ning jero ana iwak gatel kok iso. Kok iso iwak gatel? Nah, Pak Igit ora ero lho. Ayo Dan, njurnya Dan. Gardan ngebruki cengelmu. Leh, tak kandhani gardan iki sekali medun pirang-pirang peti malah entuke akeh. Lah yo ngebruki Timbang raimu. cukrik ngene iki golek jungan ra patek entuk. Balik yo klembang. Julang wis pengalaman Mbak, mergo Julang iki nun sewu. Sadurunge dadi pelawak kaya ngono mbiyen yo ngalami dadi alang-alang bareng ya, Jo. Nggih, Pak Igit. Nganggo sepatu dawa dhuwur ngono ki. Nggih, sepatu dur iku petugas TPI. Nek cah alang-alang yo dur sandalan Ora blayu ngalor sandalan. blayu ngetan.
Kok ning tombong diogrok-ogrok ngene wae. Bro-bro parane kok Lho repot. trene njukuk ngono ngrawuke ngono. Iya piye? Ana wong ngalang-alang kok milih sing apik endi cahyo gebuk sing duwe iwak. Sing rawuk ya. Kowe ya apa lelang iwak barang ning TPI ngono. Ting mriki niku riyen TPI ting ujung, Heeh. terus TPI mriki ting anu Tasik Agung. Kowe ya Sabara. Lho iwak pirik sak tombong jero 4 manem di jero 4 manem 17 kilo sumini tayu. Apa mau ana iwak kirek bareng Pirik, Pirik. cah Kira ngene. iwak kirek. Ya, Mas Jolang tak akoni Mbak niku pengalaman apa wae rekoso dilakoni kabeh sampean semua. Maling kayu tahu. Terus alang-alang tahu. tahu. Dadi Pokoke profesiku iki maling kabeh. Nek biyen rekoso ya, Mas. Iso. Saiki Ha isih rekoso. Wis tak syukuri Wah, pokoke. nggih. Budgetnya gede Mbak Ima. Nah, iya, iya. Anggere sewegere, Mbah. Kidung. Ayo omah-omah ketok ape seneng aku tenan. Aku kangen untumu yen mringis ngono ki lho, Mas. Alah. Gara-gara untu ki aku ndek iki ditelepon saka BI, Lah ngopo? Bank Indonesia. Bang Indonesia. Bang Indonesia. Dinggo apa? Ki raiku ape dienggo gambar duit 50. Raimu. Kowe gelem. Gelem, Mas. Lho. Kula nggih aku mau muni gelem apa ora ngono dereng kula Urung pokoke mbak isih ACC. urung roh. Urung mbak ACC. Iya, urung tak ACC. Sesuk isuk ape do ning omahku kabeh. Mbok diwenehke Jo sak ndas-ndasmu Sak diwenehke. ndase mbok. Lho. Dikekno sisan. Lah wong iku kok dikekno piye to? Ndas elek. Kok ndas elek. Ndas elek iki komplit ora ndas matek. Oh iya ta. Oh, ala iku kok nek gelem Mas jampean njaluk bayar piro tak bayar. Prosese pripun niku? Engko ndase sampean dicor. Walah lah. Dicelupno. Aku terus oh, lah ngene kok pun mboten usah pun gambari gambar dalang mawon aku. Moh aku mau dicor. Dalang apa kono tok ya, Oh, dalang iya, kono kaya. Upama dadi bojoku ngono tak kon tenan gelem kok. Takon gelem. Ngapa? Ya iku mau dienggo gambar ki mau. Lho bledos to kono sing ora oleh kandhane kok. Iya. Kono ki ora melok setuju. Ayo Mbak Ima. Kidung tresno ingki nanti Rasane piye, Bro? Rasane Pak kangen Iki. pora Mas karo aku. Aku adem kaya dene aku pas miyang entuk lowang sak tombong ngene iki atiku senenge ra karuan. Bungah banget ya, Mas. Duh, ngadep awakmu iso ketok. Mas. Iku lho, umbul-umbul ke lambemu. Kemlebet. Apa? Iku lambemu nek terangin ngono kuwi. Lambemu atik aku sing mbok fitnah terus lha ndek iki awakmu ning rumah sakit tirik wong lara numpak kol tepak manggon ngarep ya. Ya padha wae ngono kok iso. Coba Mbak ini ya, Mbak. Kinanti rasanas pangku. Wah iya. Di pangku Jo dituruti Jo. Mau mbok-ubeng aku pangku. Awek. Kok iya penak. Penak kono aku kaya keberkan dompeng iki lho. Goyam. Iki berbobok bareng wis mbok sia-sia. Ngono, main Jo. Kondo. Piye? Bubuk bareng. Lah iya kok. Bubuk bareng aku wedi. Kok iso sedih? Ha bubuke bareng kono ning kamar aku dimbarno ning latar ya Pak Iki. Tapi ra ya bareng. Bareng ya ora. Oh, nggone dhewe-dhewe. Bareng wektune Pak Ikit. Nate bayar 700 kon bubuk bareng ya awor tenan Pak Iki. Terus Wis pokoke milih ngono wong kula niki kesel keturu bayar 700 plek. Bayuh lah piye? sing tak mut e kleru punuk ya Pak. Oh, lah mripat kuwi lah. Sampeyan ya ora nyawang kok. Mulane kok mengisor mendur padha. Tapi wingi terusan endinge tak kon ngalih ning kamar ngono. Lah. Kamar mandi. Jare panas. Aku kamar mandi lah ya sedih. Kok iso sedih? Setengah 6 dek nen rono digebyur aku Pak Iki. Jebule wih Oh iya. pas ndodok piye kae?
Wong edan. Seneng kene, Ding. Kono lho Mbak Eni, ayo Mbak. Iki sing nembang aku ya Oh, kudune iya. madhep rene. Nanang. Asmara keket tinali. Wis Tali. kaya ana kae lho Mbok ning kamera nek ndasku kaya ndas asu ini lho. Ya ora. Sonda sasu. Serigala. Oh iya. Padha ae. Tali. Tali tresno jampi kapang. Ayo, Mas. Kapanggih. Dalem Mas. Aku rai ku elek tak syukuri kok, Mas. Lah terus Ah nek umpama aku ganteng bojomu bareng rak muring-muring. Oh iya iya. Nek kowe dagelan ganteng ndemek sinden bojone sinden do nesu-nesu. Omah perang. Wah, aku dadi rai ku elek ngrangkuli sinden-sindene bebas. Iya, rai elek nadyan tok karepe padha ae. Lah tapi diingi aku dirangkul bojoku nek sampean sing nesu. Iya. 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 Oh iya. Mbah kok kenapa ngono rasane? Asline seneng aku to. Oh. Alah jujur. Kaya gelem kira-kira. Mama kowe paling seneng dhuwit ku tok nek. Lho gayamu, apa kowe iki duwe dhuwit? Nek dhuwit sampean ndak omong seneng dhuwitmu tok. Lah iki agek golek. Golek iki gak ono lho iku mau kon mampir Pak Iki tok. Kon mampir. Kon mampir. Rumangsamu bengi iki kowe bayaran. Bayaran Mas Ali. Alah. Banyak piye, Nyak? kayak terus ngangge ngenean barang iki apa? Lah Kon iya. mampir tok kok nganggo Kon mampir dadak masak Iketan nganggo barang, beskap jarike apa apik. surjan sejarian barang. Sumpah iku WA Jarikmu. iki ngono. Jari seneng iwak gatel iki jerone. Ayo Mas. Mas, telaske, Mas. Kapang neng nong yo. kapanggih sirawang Iki laguku tahun 2012 Jo. Saiki berarti wis 14 tahun 14 umure. tahun. Weh. Wong mau sekolah wis SMP. Remojo. Remaja. Lah basa Jawa kok. Lho, yo tetep remaja. Ayo Mbak Eni, tali terus nondang dak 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 gelak yo. Tali tresno jroning rasa wes
Oke, matur nuwun Mbak Eni kalian Mbak Ima. Ima. Wah, sembah nuwun Pak Wanto saking Kudus adoh ya rawuh. Oh, Cik.